Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Binihadli ridha illahi ta'ala al-Fatiha. Ila hadratina bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil qudub shimil maqamil ghathil azam. Sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyadi. Wa ila hadratil musyidina murabburhina. Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadratil masyikhina ustadina ma'alimina walidina. Khususan masyayikh Dar Tauhid Al-Hasaniyah. Wa ila hadratil syekh hadzal kitab Tanbihul Ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad Samarqand. Wa usulihim wa fura'ihim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Amadana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharain amin. Wa ruwiya an Utsman ibn Maz'un radhiyallahu anhu stune Utsman qala iku dawuh sinten Utsman ing dawuh kana ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sotikan iku kanca marang ingsun. Wa ma aslam tulan ora Islam sapa ingsun. Illa hayaan kejaba krana isin min Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya anahu krana sunnya Rasul iku kana ana sinten Rasul iku yad'u ajak-ajak sinten Rasul ni ing ingsun ilallah maring Gusti Allah. Ha aslam tunuri Islam sapa ingsun. Walam yakun lan ora ana apa kelakuan. Iku yastaqiru tetep apa Islamu Islam ya qalbi ing dalam ati ingsun. Fajalas tu nuli lungguh sapa ingsun ing dalam sandinge Rasul. Yauman ing dalam siji dina. Yuhaditsu hale nyeritani sinten Rasul ing ingsun. Idzan dumadaan arada mengo sinten Rasul ani sangka ingsun. Kakaan nau muka kaya stune Rasul iku yuhaditsu gunuman sinten Rasul ahadan ing wong suci bijani bihi kang ana ing dalem sandinge Rasul. Tuma aku nuli madhep sinten Rasul alaihi ing atas ingsun. Mangkala nuli dawuh sinten Rasul, nazalat temurun alaihi ing atas ingsun. Sapa Jibril alaihi salam. Pangqara'a nuli maca sinten Rasul hadil ayat ing kelah ayat. Rupanya ayat Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba. Al-ayat. Innallaha sunni Allah iku ya'muru perintah sinten Allah bil 'adli kelawan adil wal ihsan lan agawe bagus. Wa ita'i dzil qurba lan mewahi wong sing duweni kekerabatan. Al-ayata ay iqra'il ayah bitamam. Fasaratu nuli bungah sapa ingsun bidzalika sebab mengkono-mengkono ayat wastaqarran tetep apa Islam fi qalbi ing dalam ati ingsun aku untuk mongko nuli jumeneng sapa ingsun minaindihi saking sandinge Rasul wa ataitulan nekani sapa ingsun amahu ing pamane Rasul rupane Abu Thalibin Abu Thalib faqultu nuli matur sapa ingsun lahu maring Abu Thalib ucapan kuntu ana sapa ingsun iku indabni akhika ing dalem sandinge putra dulur lanang sampean maksudnya ing dalem sandinge ponakan sampean karo ngono kaon silat maka den turunake alaihi ngatasi ibni akhik apa ajal ayat ing kelah ayat. Waqala nuli dawuh sinten Abu Thalib bin Abu Thalib. Tabi'u anu ta sira Muhammad ing Muhammad. Taflahu mongko bejo sira kabeh. Padahal sutulan padha bener sira kabeh. Allah demi Allah inna bani akhi. Inna bana akhi. Setuhune
putra dulur lanang ingsun iku amur perintah sinten Ibnu Akhi bimakarimil akhlaqi kelawan mulya-mulyane akhlak. Lakin kana lain kana yakti lamun ana sapa sinten nabi shadiqan iku bener au kadiban dokara la yad'u ora aja-aja sinten Muhammad do Ibnu Akhi mau padha la yad'u kum ing sirabe illa ilal khairi kejaba maring bagusan babarakan nuli tumeka apa dalika mengkono-mengkono kaul Abu Thalib an-nabiyya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah anuli bronto sinten Nabi fi islamihi ing dalem islami Abu Thalib fata mongko rawuh sinten Nabi ilahi marang Abu Thalib wa ja'ala naja sinten Nabi ing Abu Thalib ila islami marang Islam apa mongko lumuh to gak gelem sapa Abu Thalib ayus 5 yang itu manjing Islam sapa Abu Thalib fanzalat nuri tamuran abadil ayat ayat terbana ayat innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha maka dzakara Allah azza wa jalla innaka sira iku la tahdi ora iso nuduhake sapa sira man ing wong ahbabta kang demen sapa sira walakin Allah tapi nek Allah taala iku yahdi nuduhake sinten Allah man ing wong ya sya'u kang kersa sinten Allah mangka zakara nuli teman-teman nutur sinten Allah Gusti Allah azza wa jalla biadil ayat dalam iklan ayat silaturahimi ing silaturahim jadi iki ngene den watake saking Utsman bin Maz'un jenenge dawuh sedurunge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dadi nabi iku panjenengane sanak raketku aku ora manjing Islam kejaba krana isen marang Rasulullah krana panjenengane iku ajak-ajak aku marang ibadah Allah nuli aku manjing Islam dan waktu itu Islam durung mapan ing atiku nuli siji dina aku lungguh ing ngersane panjenengane nyeritane aku dumadaan mengo saking aku kaya ngomongi siji wong ana ing sandinge nuli madhep marang aku maneh nuli dawuh Jibril iku turun marang ingsun nuli maca ayat iki innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan al ayat aku bungah lan Islam mapan ing atiku aku ngadeg ninggalake panjenengane lan nekake pamane Abu Thalib lan nekani pamane Abu Thalib pamane Rasulullah sing jenenge Abu Thalib aku nuli ngucap aku saking anak dulur sira Muhammad nuli den turuni ayat iki Abu Thalib dawuh sira kabeh anut marang Muhammad sira kabeh bakal bejo lan bener lakon sira wallahi anak dulurku iki perintah nglakoni pekerti-pekerti kang mulya ya temenan utawa goroh iku Muhammad orang ngajak sira kabeh kejaba marang nglakoni bagusan genemane Abu Thalib iku den rungu dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuli kepengin banget marang Islam Abu Thalib nuli panjenengane teka marang Abu Thalib lan ngajak nglakoni Islam nanging ora kersa nuli tumurun ayat iki innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha iki ayat Allah nutur silaturahim jadi sangka pembahasan ini bisa awak diambil kesimpulan bahwa dalam masalah atau persoalan-persoalan tentang iman tentang keislaman seseorang itu oleh awak dhewe ajak-ajak misal enek wong sing non Islam non muslim
Awak dhewe kudu iso ngekei pandangan yang berbeda mengenai Islam iku piye, apike iku piye. Dalam artian awak dhewe iso kudu iso ngekei gambaran keindahan tentang Islam. Sekalipun wong iku benci karo Islam. Jadi meskipun enek wong non muslim ya, enek wong non muslim, dekne benci karo Islam. Dekne nganggep Islam iku gak sesuai kenyataannya awak dhewe. Berbanding terbalik lah karo awak dhewe. Maka awak dhewe kudu iso ngekei cara pandang lain bagi dekne, bagi non muslim mau. Sekiranya dekne iso nganggep Islam iku indah. Jadi orang sekedar anggapan tak ya, melainkan awak dhewe kudu iso membuktikan bahwa memang Islam iku gak seburuk sing wong non muslim bayangkan. Jadi dene engko dekne iman ora, iku ya bolak-balik urusane Gusti Allah. Bolak-balik sing kei hidayah keimanan kanggo wong non muslim iku ya namung Gusti Allah. Qala fi ayatin ukhra fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.